Iya. Tambang e penjahat, atine ustad. Pokat atine penjilat. Kurnia. Dalem mas. Ngomong-ngomong, mas Atki pentagon. Engko, lamun wisida kawinan, ya, lamun wisida kawinan ki. Pengen diri ria, pengen nenangka pendapat jaran Kurnia. Mas, kulaku bakal wis kawinan karo sampean kang. Mm-hmm. Kulaku pengen dibabak-babak mas. Dibabak-babak. Anu. Dirias, babah pengantin. Dibabak pasang. Kone bakal wis dibabak pasang. Kulane pengen dilarak-larak mas. Dilarak-larak, ndak wong arak-arakan. Anu singa kebongak gak mas? Ana pantes gak, kita wong loro iki, disakseni wong pirang-pirang, kok bakalan... Suara apa? Suarane diesel ta, Bu? Kurnia. Apa, Mas? Ada Bapak Kaji. Keceplosan. Ma, ya Allah, Mama kan sing mau ta, Ma? Sing mau. Aduh, masyaallah. Alih-alihnya Mama kenang batuk iku. Bagus ya. Ambura mak, kulene peten uning. Mama gajine tekaku singguri soalnya mak. Beli waruh. Salim nu Kurnia. Apa? Arepan apa? Salaman Nora mas. Undang ya mas. Jangan terbayar. Dengan salaman. Jika ngundangnya emas. Salaman sih mas. Kayak beli biasa bayi sampeanku. Mini. Siraku janji apa karo kita arpan ngobrol apa sehingga ningkene karo aat. Nih. Anu mas. Aja mas. Mini. Apa orang salah berungan? Mama ngaji gue pribis sih, Mak. Coba bengikian ajam beluk emas. Bengikian siram berlah. Kurnia. Bapaknya Mas Saat. Bapak ngaji kok ngundang emas? Anu, beli kelingan, Mas. Beli kelingan? Kian jam kian sira ajam beluk emas beluke jadi sampeane pengen diundang ajaan tepantep kun mas intul sing beluk sing kalam beluke serak ngomong akak punten mama. Ya. Sana sekolah kurang hormat nih wong tua. Iki Kurnia, pacar demenan bakal calon istrinya kula. Kok kayong akrab banget sih mamaku? Beli weru sih ya. Emang wis kenal mama? Takon anak Kurniae, sedurunge kenal karo sia. Karo mama dikit, numpak orsel, numpak segala-gala. Kurnia. Apa bener sih diomongkan Mama Kaji? Sedurungnya kenal karo Mas Saat, jare wis kenal dikit karo Mama Kaji. Aja ae sia. Ngomong sing jujur. Ora mas. Aduh. Tapi ana gelagat sing ora beres kayaknya. Ceplok. Bener apa beli? Sedurungnya kenal karo Mas Saat, Kurnia kenal karo Mama Kaji dikit. Ya wis kenal kungku bapaknya sampean ora mas. Bener bapaknya Mas Saat. Iya ku. Tapi kok sikapnya Kurnia kayak sejen. Priwis sih. Sepatutnya selayaknya Kurnia itu hormat karo calon mertua. Oh, kok apa? Dihormati? Ya kudu hormat. Oh, ya Allah. Kurnia. Ya Allah. Bakas kandak
akan kesuk-kesuk. Apa sih mas? Lagi apa mau? Ya kula nuku konjare hormat jare sampeanku. Ya hormat carane duduk kayang konon Kurnia. Mbak, ya. Punten sedurung ya. Sepisan maning, ku lagi hormat nih wong tua nih mama gaji. Iya. Tapi lama carane kayang kenen, kayak-kayak hilang rasa hormate. Kula sebagai anak nih wong tua. Dau weru siraya. Maksudnya mama? Dau paham siraya. Maksudnya? Bakas Kurnia rongokaken demenane mama sing kawit taun 2020. Apa beli salah? Apa beli salah krungu kula, Pak? Sirabah. Sepisan maning sing jelas. Demenane mama sing awit taun 2020 corona. Berarti wis patang tahun jamane ya. Mama menjalin hubungan karo Kurnia. Ya. Sadurunge kula mama dikit kon sing kata. Bener. Astagfirullahaladzim. Nyebuta coba. Kurnia. Ah, inun mas. Tega ya. Tega Kurnia. Kok bisa-bisanya Kurnia mengkhianati? Anu mas. Anak anu. Anu-anu apa? Sekian mah. Bener. Ah iya bener. Kok dikit. Apa sih dulu mama ngaji bener? Mas. Bahwasannya sedurung karo mas Kurnia kok wis njalin hubungan karo mama ngaji. Sekian Kurnia terang-terangan karo sampean ya mas ya. Iya. Godong gedang wawalean. Godong pace wale bae. Blak-blakan. Oh iya. Anak blak-blakan aja mas. Iya. Pengikin. Kula arepan ngomong karo sampean. Iya, ngomongan apa kaya. Mas, lawas kula hubungan karo sampean. Uga jalin hubungan karo bapane sampean. Oh, ya Allah. Segala ya apa Allah, dicumponi, ya. Mobil ditokokna. Kurnia! Non! Kok dikit durung tutup kulaneku mas? Sampean mangupaya kumung setugel. Oh. Maka bapaknya sampean makabe gelondongan. Jahat temen Kurnia. Bengketan. Tega temen Kurnia. Oh. Lamun wong sejen kakain ora pati mantak dadi masalah lantak getun. Wong tuane masa at bapak ajiku Kurnia. Uru. Sadar beli sira. Uru mas. Eling beli. Sadar. Ingat beli. Tentune mas. Sekian kulamong panjang lebar karo sampean. Lah. Ya Allah. Dinakin. Detikin kula arep milih aa ada ada ya apa kemarepanku beli kuah ternyata gendong Kurnia manis omongane bae beli tersangka Kurnia. Wandan tampangin sira Sri Kandi. Tapi siraku sifatnya keterbalikannya Sri Kandi. Iya. Siraku kayak Dewi Permoni. Bagian Permoni kak kono. Jahat temen sira Kurnia. Mas, wong wadon zaman sekin blindeleng tampang sing bagus. Lah. Tampang sing tua sing penting ake dunyane. Gentak-gentak bae. Awas dilapani Kurnia tendang non bener-bener sida jahat atine pendusta segala omongane sira ngomong sayang ngomong cinta pada akhirnya mengkenen balasane sira Kurnia non sakit atine kita lara atine kita Kurnia termasuk ning bapak kaji apa sirane sing tak hormati sebagai wong tua tapi kenyataane akhirnya pada nek kaya kenen rongokaken. Sirane beli delang-delang sangkane ka. Akin ki demenane sapa? Adur sira mah tampange betok ganteng beli bisa nokokaken sepeda listrik-listrik kacanku. Apa bener omongane wong tua kaya konon? Ora bijaksana mama kaji sebagai wong tua. Mbak, ya. Inget. Wiwit. Harta dunia ora digawa mati. Harta dunia kau renjamin ning kebahagiaan. Benar. Mungkin saat saiki mama kaji bahagia karo Kurnia karena gelimang harta. Karuan. Pereda matak dari masalah. Iya. Yeah. Kula ngalah. Tapi hati ini kula sakit. Ning Kurnia sakit. Ning mama kaji termasuk sakit sebagai wong tua.
beli cukup karo cuman ganteng Ianok Yakur. Ayu ga aa, aja ngeladeni bocah kuwun. Pokone Kurnia balik sing kene arepan tuku gelang, arep tuku kalung. Tutup je bengi. Lah tadi tuku apa Din? Tuku gonjing. Bener, gonjing besing anak. Ya wis ya. Aa, di toko kenapa bening ya. Aa kita menurut bae. Permisi, Aa. Aa aja diladeni Aa. Mang Udin. Nun At. Ya Allah. Lir ibaratnya karung laka isi. Ngelumpruk ya. Laka tenaga, laka daya lan upaya. Iya semono gagah gede. Jagat katone peteng. Masya Allah. Jagat katone ciut. Iya dengan. Panasnya ning ati. Lamun anak enduk kaya-kayanya kening dureteng. Mateng gini saking panasnya gini Mang Udin. Masa ya Allah. Sampean kuwis aja bimbang, aja pusing. Kita gelap mata Mang Udin. Gelap mata. Apa dure-dure kita orang duwe dunya. Sedangkan wong tua sing tak hormati, sing tak puja. Kenyataannya khianat. Mbuh lamun dudu anak karo anak. Masya Allah. Bulannya ke zaman kini mah wong wadon ku sing ake, ku milih sing ake duwite. Masyaat. Bakal sing lakak duit itu mah ditolong ditinggal. Mang Udin. Nun. Jujur. Ning jero batin aya naruh rasa dendam. Dendam membara. Ning Kurnia karo Mama Kaji. Iya. Padahal mah kono wong dendam kublolik. Sapa sing bisa nambah atine kita hindane. Ya Allah panas ya. Temen ati. Rasa-rasanya ki. Riang ki oleh pasien rasa-rasanya. Masya Allah. Podikit. Pak. Sampai yang ketemu belakang ini gini baik. Lah nang. Siraku. Sedih teman siraku. Kenang apa? Ya Allah. Podikit gak? Sampai yang kisah apa? Lah beli weru. Tak kau nana wong kini ki. Lah ilah ilo. Wong kini ke weru kabeh. Ki nang nang i dukun nang dukun Mbah dukun iya i wong wong kene kabur kabeh ki ki wong duk ki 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 ya bu oh iya beli tapi lamun deleng ning wandal ning sandangane pantes lamun dadi dukun beli bakal gagal riangku jenggote dawa lah nganggone iket klambine komboran punten kenalaken kula namine Aat. Oh. Bapak dukun. Oh, Pak Kakas. Aduh, lanjut loh. Aduh. Sanes Pak Kakas. Tenang kaboten ilmu. Kula arane Aat. Oh, Aat. Aat. Punten, Mbah. Ah. Ngomong-ngomong glendengane kula mau ke apakah sampean krungu? Ayah krungu riang mah. Riang mah duwe anu duwe salon ayo mata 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 anu mata nenem Mbak dukun tentunya paham iya deleng ning kula ki raine-raine kaya kuburan sepi ambring lah silaku lagi sih. Nyandang lara lara pikiran lara pikiran kelara-lara panas atine kula mbah gampang gampang. Sing dimaksud gampangnya priwe mbah? Ah, cantik. Sakit bae. Apa kuno? La ilaha illallah, takoning mbah. Maksudnya mbah dukun? Sing lelara atine kula? Iya. Disantet mbah? Disantet bae. Sampean bisa mbah? Aiyah, gawil ya. gawil. Motor bungan. Aja maning, oh, manusia. Sing anak nyawae, wih gunung-gunung tebalang nang. Masya Allah, saking sakti nasabah. Lautan tek asat, wih. Bah, yen ugane mbah dukun bisa nyantet ning wong sing lelara ning batin gila. Ipribasane terbang gede kaberan. Iya. Pucuk dicinta ulam tiba, berarti mbah dukun wong sing paling tepat. Sing bakal mbalasaken dendam sakit di hatine gula. Tapi ana syarate. Syarat? Iya. Apa syaratnya mbah? Syaratnya ku.
rambut.